Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumin nalqahu. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin jamaah, Bapak Ibu lan adik-adik ingkang mugi tansah dipun rahmati dipun welasi dening Allah. Alhamdulillah dalu punika malam 18 saking wulan Jumadal Akhirah. Kita tesih dipun paringi kegiatan saged nindakaken perintah-perintahipun Allah. Kados ing dalu punika sabibaripun salat maghrib kanthi jamaah kita lenggah boten dangu sinambi nenggo isya saperlu nambahi seserapan ilmu agami. Amrih tambah bagus anggen kita ngibadah menembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun sholawat salam mugi tansah katetepaken dhateng uswah hasanah tepo palupi tulodo panuntuning umat mustikaning jagat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu nyuwun dumateng Allah mugi-mugi kita kalebet umatipun penderekipun Kanjeng Nabi ingkang pantas nampi syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para jamaah para lenggah ingkang satuhu bagya mulya, ing dalu punika kita badhe nglajengaken anggenipun maosaken Kitabul Hajj. Fikih haji saking Kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dhawil Kitab wa Sunnah. Fikih ringkas kanthi dasar dalil ingkang cetha Al-Qur'an dan Sunnah ingkang sahih. Lan kita tesih badhe nglajengaken anggenipun maosaken bab nomor sekawan saking Kitabul Hajj inggih menika Sifatul Haji wal Umrah. Bab ingkang nerangaken kaifiyah tata cara urutanipun ibadah haji utawi ingkang masyarakat kita ing negara kita mastani manasik. Kalau begini sampun kita waosaken nggih terus awal-awal saderengipun kita lajengaken napa ingkang kita waosaken sekedhik kita ambali atur napa ingkang sampun kita waosaken wonten ing pepanggihan saderengipun. Kalau begini kita waosaken bilih tiyang ingkang badhe nindakaken ibadah haji menika menawi sampun cerak mikot utawi badhe tumuju mikot dipun sunahaken piyambakipun mandi kados dene mandi janabah, kados dene mandi Jumat. Lan ugi dipun sunahaken ngresiki awakipun nggih badanipun utaminipun saking wulu utawa rambut menika dikerok utawi diketok kejawi kagem piyantun kakung nggih menika jenggot niku mboten pareng. Ingkang dipun keparengaken nggih kados
nuwun sewu bulu ketiak, bulu kemaluan lajeng napa? Brengos. Lajeng kuku-kuku nggih dikethoki. Lajeng agamanipun ingkang diagem ingkang wonten jahitan al-mahid. Al-mahid nek diterjemahke bahasa Indonesia yang berjahit. Tapi nek cara bahasa pekeh niku yang melekat di tubuh dan membentuk lekuk-lekuk tubuh. Sehingga kados kaos oblong nggih, kados kuku, jubah, celana ingkang dawa, ingkang cekak lan jeroan niku sedaya dipun lepas. Lajeng ngagem kain ihram rong setel. Setunggal niku mengke kagem izar bagian bawah sarung, setunggal malih kagem rida. Diselempangke teng pundakipun. Ini niku khusus piantun kakung, nek piantun setri bebas agamanipun. Ingkang baken nutup aurat kanthi sampurna. Ning menawi mangke sampun dugi mikot, sampun mulai ihram menika menawi ngagem panutup wajah, masker napa cadar napa sanesipun menika dipun lepas. Nggih, mboten diagem kejawi nek piyambakipun mungkin nembe flu napa pripun nembe pareng nek tetep diagem. Nek mboten wonten alangan dilepas. Lajeng mulai ihlal. Ihlal niku maksudnya niat dukhul fin nusuk. Piyambakipun sampun mulai ngawiti niat dukhul. Mergo niat niku wonten kalih. Setunggal niat amal, nomor kalih niat dukhul. Sedaya ibadah. Kados niki wau jenengan teng dalem mireng azan maghrib, terus jenengan tindak masjid. Niku pun wonten niat, namanya niat amal. Aku ki arep ning masjid arep salat maghrib jamaah. Nah, tapi nalika sampun komat, terus jenengan napa jumeneng jejer damel sop rapet niku, jenengan kedah ndugaaken niat namanya niat dukhul. Niat mau masuk ke dalam ibadah tersebut. Niku sedaya ibadah ngoten niku. Kados dipun ngendikake dening Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah wonten kitabipun Syarhul Mumti' ala Zadul Mustaqni. Terus wonten niat amal, wonten niat dukhul. Nggih. Nah, haji umrah nggih wonten. Nggih. Jenengan teng bandara teng anu pun cepak-cepak pun bidal pun sangu. Perjalanan niku pun wonten niat. Perjalanan ini perjalanan badhe napa? Oh, badhe haji, badhe umrah. Niku niat amal. Nah, mungkin nek pun dugi mikot niku niat dukhul. Lah niat dukhul ibadah haji, ibadah umrah niku namine ihlal. Namine ihlal. Lan ihlal niku nggih dipun sunahaken utawi paling afdal nggih. Langkung prayogi, langkung kathah ganjarane menawi sampun nitih kendaraan, sampun mlebet kendaraan pun istawa ala dabatih. Basane kitab-kitab fikih ingkang turas niku kitab klasik, kitab-kitab kuno, kitab-kitab kuning. Niku wis menaiki hewan tunggangannya terus wis anteng ngono, wis penak nggih. Ora miring, ora apa, wis penak pokoke. Niku nembe ihlal. Nek zaman sakniki nggih nitih bis nggih pun mlebet bis terus lungguh penak ngoten. Niku nek mikote teng pundi? Saking Madinah Bir Ali. Nggih, Dzulhulaifah. Ning lek napa mikote yalam lampas nembe teng pesawat nggih pokoke pun lungguh ngoten penak anteng nembe ihlal. Niku afdole. Afdole. Wa in kana al-muhrimu yakhafu min aikin yamna'uhu min itmami nusukih kamaradhin aw qat'i tariqin aw nahwi dzalik fa innahu
yastarit. Ning lek wonten tiyang niku khawatir engko ibadah iki kayane ada kemungkinan ra nganti rampung. Ya mergo napa mergo faktor sakit napa. Kan kadang wonten tiyang niku pas dugi mikot awake rada kepenak ning ra ono jaminan kok pas tekan kono pun dugi Mekah pun puncak-puncak ibadah haji ambruk nggih. Kan kadang wonten tiyang niku nuwun sewu nggih. Wonten tiyang niku teng zamane Kanjeng Nabi nggih wonten sing kumat-kumaten. Kados nuwun sewu ayan utawa kadang kados kesurupan ning niku kumat-kumaten. Nggih. Kumat-kumaten. Niki khawatir mengko nyebabaken napa mboten saged mutuk ngantos akhir. Mila dipun napa? Dipun sunahaken istirak. Bahasane kitab fikih istirak. Lah niki wonten sing ngendikake sunnah, wonten sing ngendikake wajib. Wis wedine alangan apa ora enak apa kemungkinan rene alangan ya awake bagas waras ya sehat pokoke lancar-lancar ning ya kudu tetep diwaca. Wonten ingkang gadhahi pamanggih wonten. Ning wonten ingkang disunahke wae nek ketoke ora ono alangan mengko. Ning nek dikhawatirke ora alangan ya diwaca lek iso. Nah istirahat niku maos napa? Mahali haitsu habastani. Mahali haitsu habastani. Saged ditambah Allahumma nggih saged. Allahumma mahali haitsu habastani. Ya Allah tempatku di mana engkau menahanku. Amargi tiyang niku ketahan mboten saged nyampurnake mergo lara mergo wonten napa pacoban napa niku nggih sedaya kersane Gusti Allah. Sedaya niku pun tinakdir pun kasrat. Bila maos habastani. Ya. Allahumma mahali haitsu habastani. Mahali panggenan kula haitsu habastani. Ingkang sampun paduka ya Allah tetepaken kula katahan teng mriku. Wa yustahabu ayakuna inda ihlalihi mustaqbilan al-qiblah. Begini ku nggih, begini nggih. Lajeng nek pun lenggah teng kendaraane pun napa siap ihlal nggih piyambakipun napa anggenipun ihlal disunahke madhep kiblat. Disunahke. Ing lek tidak memungkinkan madhep kiblat nggih mboten napa-napa ora madhep kiblat. Nggih. Niku ora rukun ya ora wajib. Ngadhep kiblat ya. Nalika ihlal. Ning lek saged memungkinkan nggih, ampun disia-sia. Niku sunnah. Yaqulu Allahumma hadhihi hajjatun la riya'a fiha wala sum'ah. Allahumma ya Allah hadhihi hajjah. Menika ibadah haji nggih ingkang kula niyataken ingkang badhe kula kawiti anggenipun nindakake la riya'a fiha wala sum'ah. Tanpa dipun sarangi riya pados aleman wala sum'ah lan pados aleman. Riya sum'ah niku sami nggih golek aleman. Bentene nek riya niku aleman saking paningal, pengin didelok ditonton supaya dilem. Nek sum'ah niku pengin dirungokke, apik bacaane. Sehingga piyambake mengke saged mireng nggih menika alemane menungso. Dados kita nindakake ibadah napa mawon wabil khusus ibadah ingkang ageng ibadah haji semanten ugi ibadah umrah niku kedah nebi ingkang saged ngrisak ibadah kados riya, sum'ah, ujub lan sanes-sanesipun saking regetaning ati. Allahumma hadhihi hajjatun la riya fiha wala sum'ah. Lah niki nek saking kitab niki mergo niki kitab ingkang nyerat kitab menika sekawan profesor ahli fikih Saudi. Berarti niki otomatis mana segajine nek model Saudi. Maksudnya model Saudi pripun napa benten kali model Indonesia. Nggih, wonten bentene nek saking Saudi nggih niku otomatis hajine haji
ifrat gitu. Mboten mungkin haji tamato. Lah wong cerak gitu. Susah wayah-wayah sanajan sakniki nggih pun wonten peraturan nggih, sanajan penduduk asli Saudi niku hanya boleh 5 tahun sekali. Nggih. 5 tahun sekali. Sakniki niku peraturan-peraturan ketat, termasuk melebet raudhah niku nggih setahun sekali. Lan kedah daftar online nusuk nggih. Daftar online nusuk nggih. Niku mungkin nek pun mlebet mriku kok terus umroh malih mboten saged mlebet. Nggih, mboten saged mlebet raudhah. Jenenge rada ketat amargi jamaah tambah kathah. Tambah kathah, mboten kados tahun-tahun riyen utaminipun sakderenge pandemi. Sakderenge pandemi riyen ingkang wonten ing pelataran Ka'bah niku bebas sinten mawon. Sakniki hanya boleh yang sedang tawaf haji napa tawaf umroh. Utawi ingkang ngagem pakaian ihram. Lek piantun setri ora ngetarani, lek wong lanang ngetarani. Anggo jubah ra kena kalih askar diusir. Ya. Mergo padet. Nggih. Niki otomatis sing dipun sebataken niki haji ifrat utawa haji qiran. Nggih. Tapi lek haji tamattu ingkang diwaos sanes niki wonten tambahan. Wingi sampun kula sebataken nggih. Napa niku? Allahumma hadhihi umrah utawa labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal haji. Nah, ngoten. Allahumma umrat Allah labbaik Allahumma umratan. Nek ngagem redaksi niki Allahumma hadhihi umratun. Apa niki redaksi kagem haji ifrat, langsung haji yang disebut. Lek tamattu kan umrah riyen terus mungkin wonten jeda pun napa pun tahallul umrah pun lepas kain ihram ngagem-ageman biasa terus mungkin pun hari tarwiyah mungkin ngagem ihram melih kan wonten. Lha diwastani haji tamattu mergo tamattu niku artinya kepenak, nyaman, mergo nyaman, ada waktu nganggo klambi biasa. Sehingga wawasannya benten labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal haji. Niku wawasannya. Iki utaminipun saking Indonesia. Lan negara-negara ingkang hajine tamattu. Nggih. Labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal haji. Ya Allah, aku memenuhi panggilanmu untuk melaksanakan ibadah umrah yang dia rangkaian ibadah haji tamattu. Nah, wonten. Mergo diwiwiti umrah riyen. Lan umrah wujude umrah tenanan, benten kalih napa haji kiron. Haji kiron kan amalane haji ning niate loro, umrah plus haji. Dadi umrah ki nggur niat. Ning prakteke haji ngoten, kiron. Nah ifrat ra nganggo umrah, langsung murni haji. Lah awake dhewe sing kaya Indonesia niki tamattu, umrah riyen mungkin nembe haji. Nggih. Nah umrah riyen umrah haji tamattu niku saged dipun wiwiti wulan napa? Wulan napa? Kinten-kinten. Rejab. Duh. Ora kena Rejab. Nggih. Napa? Ashhurul hajj, bulan-bulan haji. Napa bulan haji? Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Jadi Syawal pun mulai saged nggih. Umrah teng mriku terus karo ngenteni rada pirang sasi niku. Sesasi punjul gur mlaku-mlaku wae. Pengen dolan rono, pengen dolan rono. Ya lek duwite murah turah ya apa ya. Anu Pak, aku tak ngenteni karo turu ning isor jembatan.
Rodok gratis, rodok murah. Ya lek ra petuk askar nggih. Kira gelandangan. Dan terus boleh memulai umroh rangkaian haji tamat ini bulan Syawal. Bulan Ramadan ra kena. Kemudian Rejab tambah kadon nggih. Napa namine? Syawal, Dzulqa'dah. Dzulhijjah niku akhir tanggal 7. Nggih. Terakhir ku tanggal 7 Dzulhijjah. Nek pengin tamatuk umrah itu. Terus piyambakipun rampung umrah tahallul lan tahallule mengke ampun digundur nggih. Disisakan mergo mengko wonten tahallul haji. Digundul kok tahallul haji apa sing diketok terus rambut entek. Gitu. Lah lek upaminipun sing napa namine? Ingkang hajine furoda model wonten niku. Hajine sing VVIP ngoten niku biasane tanggal 5, tanggal 6 napa tanggal 7 Dzulhijjah nembe dugi terus umrah napa lepas pakaian ihram pun kagem-kageman biasa paling naming jarak tanggal 7 lho nggih. Jarak 6 jam napa 8 jam wis nganggo ihram mulai. Terus nek saking Indonesia kita tergantung keberangkatannya kalau berapa napa Syawal napa Dzulqa'dah napa awal-awal Dzulhijjah biasanya nek haji reguler niku awal-awal Dzulhijjah. Nggih. Terus niku nggih waosane benten kalih sing teng kitab niki. Mergo kitab niki hajine ifrad mergo kitabe sing nulis wong Saudi. Nggih. Oleh hajine tamattu labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal hajj. Terus ditambahi la riya fiha wala sum'ah, pinangka pepiling supaya dhewe iki ning kono ora sibuk pamer mendokumentasikan nggo pamer. Wa yusra'u fi talbiyah, lajeng dipun syariataken ngucapke talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nggih. Wonten waosan talbiyah ingkang langkung cekak lan iki nggih sering diwaos Kanjeng Nabi ning jarang diwaos nggih saperangan jamaah haji napa umrah. Nggih. Labbaika ilahal haqqi. Cekak banget. Labbaika ilahal haqqi. Aku memenuhi panggilanmu, undanganmu, wahai sesembahan yang hak. Nah, niku. Cekak banget. Labbaika ilahal hajj. Niku diwaos Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang sing familiar ingkang masyhur sing dawa niki. Labbaika Allahumma labbaik. Ya Allah, aku memenuhi panggilanmu, undanganmu. Amargi napa? Kasebat wonten hadis riwayat Tirmidzi lan sanesipun bilih al-hujjaj wafdullah. Jamaah haji niku tamu-tamu undangan Allah. Terus pancen panggilan tenanan, undangan tenanan. Sanajan to duit atusan yuta mampu napa? Daftar haji furoda, nek mboten diundang oleh Gusti Allah nggih napa? Ra sida mangkat kok. Gagal ora metu kok visane. Gitu. Buat duit-duit sekira-kira nek mboten diundang oleh Gusti Allah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik. Nah. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah, zat yang tidak ada sekutu bagimu. Innal hamda sayap ini sedaya pangalembono wa nikmatalan kanikmatan laka naming kagungane paduka wal mulk semanten ugi kerajaan alam donya alam jagat saisinipun sedaya menika kagungane Allah la syarikalah boten wonten sanesih. Nggih. Niku napa diulang-ulang diwaos lan suaranya ditinggikan, nggih, disunahkan ditinggikan. Biarpun setri ya ditinggikan ning aja tinggi-tinggi banget aja banter-banter banget. Nek sing kakung nggih.
Nek kesel nggih leren, nggih nek teng kendaraan nggo sare, mungkin ngelilir talbiyah malih. Wonten. Wonten riwayat niku sinten nggih riwayat iki. Wonten riwayat niku riyen nggih, para sahabat niku pas haji niku napa ngantos dugi Mekah puncak ibadah haji nggih tawaf sa'i niku napa swantene pun koret-koretan mergo dari mikot menuju Mekah niku pun talbiyah terus suarane didhuwurke nganti mentek suaranya ngoten niku praktek zaman sahabat riyen. Karena sahabatu yaziduna labbaika dzal ma'arij labbaika dzal fawadil. Lajeng para sahabat nambahi waosan niki jenengan saged maos saged boten. Mergo niki sing maos sanes Kanjeng Nabi para sahabat. Nggih. Labbaika aku memenuhi panggilanmu ya Allah dzal ma'arij. Tuhan yang memiliki tempat-tempat yang tinggi. Ya. Labbaika dzal fawadil. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah zat yang memiliki keutamaan. Nah niku. Wa yusannu an yarfa'a sautahu bitalbiyah. Lan dipun sunahaken ngangkat swantenipun nalika maos talbiyah. Secara khusus piantun kakung. Nggih. Fa'idha wasala Makkata ustuhibba lahu an yaghtasila. Lajeng menawi sampun dugi Mekah disunahke mandi. Disunahke mandi ning kedadipun katosaken tanpa pakai sabun. Tanpa pakai sampo. Mergo ora kena nganggo wangi-wangian. Mergo posisine ihram. Nek wau sakderenge teng mikot niku bareng. Terus mungkin nek pun rampung pun bubar tahalul nggih bareng. Ning niki nembe posisine nembe ihram. Umpama gerah sumuk mandi atau niki disunahke mandi nggih. Nalika dugi Mekah nggih naming gebyar-gebyur mawon. Ora nganggo sabun, ora nganggo sampo. Nek wonten sabun model-model sabun sampo sing ora wangi nggur muntuk tok nggih monggo. Nggih. Nek wonten lho nggih. Nek wonten. Nah biasane teng mikot nggih. Kados teng napa ning Bir Ali nggih, Dzul Khulaifah niku biasane nggih disiapkan kamar mandi kathah ngoten. Kagem ingkang mandi napa namanya teng mikot niku biasanya dicepakke sabun utawa sampo naming mumpuk mawon ning rene ambune. Selajengipun fa idza arada an yatufa idtaba'a ar-rajul. Menawi badhe tawaf menika jamaah kakung dipun syariataken ittiba. Napa niku ittiba? Bi ayyakshifa an katifil aiman wa yughattiya katifahul aisar biridaihi. Inggih menika jamaah kakung niki khusus jamaah kakung. Setri mboten. Kain bagian inggil sing di slempangke teng pundak kiwa tengen niku ingkang tengen dibuka. Diketinggalke pundak tengen, ingkang kiwa tetep kondisi tertutup. Niku namanya ittiba. Niku nek napa? Nggih. Idza arada an yatufa, menawi badhe tawaf. Nah, riyen sampun kita napa namanya kita terangaken nggih babagan tawaf pas kita bahas napa niku rukun nggih. Rukun ibadah haji, rukun
Umroh niku paling afdol ittiba niku menawi sampun dugi pelataran matof. Matof niku area tawaf, pelataran Ka'bah. Nggih. Lek pun dugi matof niku paling afdal niku posisi atau waktu ittiba. Kalau ini sebelum kalau praktek kalau ini kalau betul kain ikhram. Akan contoh cara memakai kain ikhram laki-laki. Ya kata sekonten niku ittiba. Niku paling afdal. Nek umpama saderenge niku pun ittiba bareng, misalnya napa biasanya paling kathah niku napa melebet pintu masjid niku biasanya pun ningali Ka'bah wonten pun do napa pun dibuka pundake sing sisih tengen utawa ittiba biasane ngoten. Nggih. Melebet pintu. Kadang wonten saderenge pintu, mergo nuwun sewu pemerintah mriko Kerajaan Saudi utaminipun bagian pelayanan ibadah di tanah suci niku kadang peraturannya berubah-ubah kadang. Ubah-ubah gonta-ganti. Kadang sebelum masuk pintu niku pun harus ittiba. Pun wonten sing jaga askar tentara niku. Lek ora ittiba ora oleh mlebu. Padahal dereng melebet masjid, dereng napa? Dereng ting pelataran Ka'bah, dereng ting area tawaf, dereng ningali Ka'bah. Diusir, ora kena mlebu nek. Nggur nganggo kain ihram tok ning ora dibuka lengan. Ya akhirnya dibuka lengan ya mboten napa-napa. Tapi nek kali askar diteke wae ora ittiba mlebu nggih. Pados sing afdal. Diteruske wae nggih to. Ningali Ka'bah ora ittiba, ora langsung ittiba. Nggih, tetep melampah mawon, mengke dugi pelataran nggih, area tawaf nembe dibuka. Niku sing paling afdal. Ganjarane langkung kathah insyaallah. Nah, teng Masjidil Haram niku tidak semua pintu menuju Ka'bah nggih. Ya ada pintu-pintu tertentu. Nek jamaah Indonesia biasanya napa pintu King Abdul Aziz biasanya. Sing lurus napa niku Tower Zam-Zam sing jam gede niku. Lurus. Indonesia jamaah Indonesia mereka jamaah Indonesia niku rata-rata teng pundi niku hotelnya teng Ajiat Street, Jalan Ajiat, rata-rata teng mriku utawa Misfala. Biasanya pintu niku biasa. Lek badhe lewat pintu sana saya nggih monggo. Ning lek saking Indonesia sing paling terkenal niku pintu niku King Abdul Aziz. Nek mboten wonten sing jaga askar utawa wonten askar ning napa setel kendo wonten niku ora pati kereng nggih. Diagem mawon tetep ditutup nggih. Mengki ittiba pun teng lebet. Tapi lek badhe nyerai lawang kok terus di stop riyen. Ya, ora kena lek ora ittiba nggih jenengan ittiba. Mulai ittiba boleh. Pripun malih gitu. Niate pengine ning jero. Salajengipun pundi mau? Wa yustaratu ayakuna halat tawaf mutawaddian. Disyaratke nalika tawaf niku sedang dalam keadaan berwudu. Ayakuna halat tawaf mutawaddian. Disyaratke. Nggih. Jadi tawaf niku dalam keadaan menjaga wudu. Lalu batal wudune pripun? Jelek kondisi pelataran Ka'bah niku selo, nggih saged teng pinggiran-pinggiran niku wonten keran-keran saged wudu. Tapi nek padet niku wah arep metu angel, arep mlebu melih teng area tawaf nggih angel. Nggih pun wudu teng mriku. Saged beton apa semprotan napa wudu ngagem sing riyen kula nate ajaraken nggih nganggo gelas aqua niku, gelas air mineral niku kadang nggur separo wudu pun kena sedaya pun sah. Terus piye mandek riyen terus
Wudu terus kayak mboten usah baleni saka awal. Mboten belum baleni saka awal. Nah, teng kitab niki disyaratkan ananging saperangan ulama neliti dalil-dalilipun wonten ingkang mendhet kesimpulan wonten ingkang gadhahi pamanggih tidak disyaratkan tapi disunahkan. Nggih. Lan menika ingkang dipun kiyataken Syekhul Islam Ibnu Taimiyah lajeng sinten Syekh Muhammad bin Shalih Al Utsaimin rahimahumullah lan sanesipun. Nggih. Dan seumpamane napa udune batal arep metu teko nggih lingkaran tawaf niku angel, lek iso berhasil metu mlebune ya angel, napa meneh lek rombongan nggih. Hajine rombongan mboten napa niku haji mandiri napa umroh umpamane umrohe rombongan ra mandiri misale. Terus mungkin nek cara mandek nggih, mandek wudu biasane dijongkrokke napa bahasa Jawane Jawa Tengah itu. Didorong-dorong. Biasanya wonten suara-suara harik bergeraklah ra kena mandek wonten. Saking padete nggih pun dalam kondisi wudune batal tetep tawaf. Bareng. Nggih, sah. Menurut keterangan kalau nggih Ibnu Taimiyah, Ibnu Utsaimin lan sanes. Tapi lek memungkinkan wudu nggih, sanajan nganggo semprotan niku nggih. Semprotan terus diratake tenanan nggih ampun nggo semprot-semprot tok. Nggih, mergo nek wudu kan riyen kita bahas kan harus ada napa telos nanti nek wonten jenggote nganti netes. Lah nggo semprot-semprot tok ora nek sing netes. Niku nggih kurang. Salajengipun pundi wa yustahabbu an yastalimal hajar al aswad wa yuqabbilahu. Dan disunahkan dia menyentuh hajar aswad dan menciumnya. Fa illam yumkin dzalika, menawi tidak memungkinkan mergo padet jamaah pripun angel banget nanti napa lek padet niku masyaallah nggih nyerai hajar aswad niku wis awake dhewe mboten saged gerak, awake dhewe niku kaya napa kaya diombang-ambingkan laut banyu nggih kegawa menungso ngalor ngidul ra jelas enten. Tapi tidak memungkinkan nggih. Menawi tidak memungkinkan nggih istalamahu biyadih nggih wa qabbala yadahu. Menawi boten memungkinkan mencium hajar aswad langsung nggih napa tangane didemekke hajar aswad terus tangane sing diambung nggih. Fa illam yumkin dzalik ning lek tetep ra mungkin saking katahe kan iso ngeranggih kan ya tetep napa niku tetep lumayan rada cerak. Ning lek sangat tidak memungkinkan yusyiru ilaihi biyadih, cukup isyarat ngagem astonipun wala yuqabbilu halan boten perlu ngambung hajar aswad, cukup isyarat mawon isyarat nggih. Wa yaf'alu dzalika inda kulli syautin, lan ingkang kados makaten niku dipun tindakake setiap putaran tawaf. Wa yabda'u kulla syautin bitakbir, lajeng ngawiti putaran niku kanthi maos takbir nggih menika nalika sejajar kalian hajar aswad. Allahu akbar. Nek cara ditambahi bismillah nggih bareng. Bismillah Allahu akbar. Ning lek ora nganggo bismillah Allahu akbar mawon nggih pun sah. Nggih to. Go. Niku setiap memulai satu putaran nggih. Pun putaran pun berputar nggih dugi hajar aswad malih takbir malih. Wa inibtada'at tawaf bi bismillah Allahu akbar fahasan. Wa idza atar ruknul yamani istalamahu wa lam yuqabbilhu. Menawi sampun dugi rukun yamani mengke disentuh ning tanpa dicium. Fa illam yumkin istilamuhu
fa innahu la yushiru ilaih. Ning menawi ora mungkin, tidak memungkinkan menyentuh, ora perlu isyarat, nggih lewat mawon. Wala yukabir lan boten perlu maos takbir nalika lewat rukun yamani. Nggih. Yaqulu bainar ruknain wa huma ruknul yamani wal hajaril aswad. Lajeng menawi piyambakipun melampah antarane rukun yamani lan hajar aswad menika dipun syariataken ngucapkeun apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa yad'u fi baqiyati tawaf bima syaa. Sanese niku badhe maos napa, donga napa, zikir napa pun bebas, mboten wonten waosan khusus. Wa yustahabba lan dipun sunahaken khusus kagem jamaah kakung an yarmula fil aswati salasah al ula. Nggih. Tawaf kanthi romel nggih rada sedikit melangkahnya panjang atau setengah melayu wonten nggih. Langkai rada kenceng niku di 3 putaran awal. Oh, ar-ramlu fawqal masyi dunal adu. Iki wonten keterangan. Romel niku di atas jalan kaki biasa, di bawah lari kencang, berarti tengah-tengah. Wa yamshi fi arba'ah. Niku namung 3 putaran pertama. 4 putaran sisanya melampah biasa. Fa idza atamma sab'ata aswatin ghatta katifaihi biridaih. Menawi pun genep itu nggih putaran lajeng ditutup malih nggih pundak sing tengen summa nafadha ila maqam Ibrahim lajeng melampah tumuju maqam Ibrahim kanthi ngucapke faqara wa takhidu min maqami Ibrahim musalla bibar niku wa yusolli rakaatain salat 2 rakaat khalfal maqam ting wingkinge maqam Ibrahim kanthi maos napa Yaqra fil ula bi suratil kafirun, rakaat pertama bibar al-Fatihah maos al-kafirun, wa fi saniyah bi suratil ikhlas. Lajeng rakaat kedua bibar al-Fatihah maos surat al-Ikhlas. Nggih. Fa illam yatamakkan minas sholati khalfal maqam li zihamin wa nahwihi shalla fi ayyi makanin minal masjid. Ning tidak memungkinkan salat di belakang makam Ibrahim pun salat yang budi mawon sing penting ning pelatarane Masjidil Haram. Ya. Terus niki kula paringi ilustrasi sekedhik. Ya terus Ka'bah niki umpamane nggih kotak. Niki umpamane Hajar Aswad teng mriki. Terus niki pintu Ka'bah. Antarane pintu Ka'bah kali Hajar Aswad niku napa? Multazam. Niki ndonga teng mriki mustajab, nek nyerak awake ditemplekke ndonga napa-napa mustajab. Terus niki namine rukun Iraqi. Terus sisih mriki rukun Syami. Lah mriki rukun Yamani. Nah, tawaf niku napa berlawanan arah jarum jam. Dimulai dari Hajar Aswad, nggih. Nah, pripun carane ngerti Hajar Aswad? Ting mriki mengke wonten lampu ijo neon gedhi dawa. Nggih, niku napa sing model sakniki lek model riyen wonten napa tondo ning isor ning terus dilangi mergo padha ngasisor kabeh akhirnya kesampluk-sampluk gitu akhirnya dilangi ganti lampu gitu langsung dangak. Nah mulai dari mriki maos napa bismillahi Allahu Akbar nggih mencium Hajar Aswad menyentuhnya nek boten saged nggih menyentuhnya terus tangannya yang dicium nek boten saged malih napa riyen zamane Kanjeng Nabi tongkat niku ya, tongkatnya Kanjeng Nabi niku di napa disentuhkan Hajar Aswad terus ujung tongkat yang tersentuh Hajar Aswad dicium ya. Nah betul memungkinkan cukup isyarat mawon Bismillah Allahu Akbar nah terus berputar gitu nah, 3 putaran pertama niku romel niku nek saged 2 pundak bergerak semua nih. Khusus piantun kakung nggih khusus piantun kakung 3 putaran pertama waosane bebas. Ora kudu napa-napa kadang nuwun sewu sebagian travel niku dikomando maca niki niku napa jane kurang pas. Pun maca bebas napa-napa dongane dhewe-dhewe gitu. Dongane dhewe-dhewe. Wonten sing dongane pengin napa sawahe tambah pengin enek sing donga pengin
payuh melih gitu macam-macam. Ora kena dipimpin. Terus mengke napa niki namanya? Rukun Iraqi. Terus teng mriki rukun Syami. Ya, biasanya teng mriki mengke wonten napa pancuran air nek Jawa terus niku medal. Terus mengke muter mriki lah, mriki napa namanya? Rukun Yamani. Disunahkan nggih menika mendekat menyentuh tanpa dicium. Tidak memungkinkan mergo padet krodet nggih isyarat. Isyarat mboten? Mboten isyarat namung teng mriki. Nggih pun lewat mawon. Lah antara napa rukun Yamani kalih Hajar Aswad mriki memperbanyak maos Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pun dugi mriki malih Allahu Akbar atau bismillahi Allahu Akbar. Jika memungkinkan cium-cium nek mboten memungkinkan, menyentuh nek mboten memungkinkan isyarat mawon. Terus ngonten. 3 putaran rommel jamaah haji putra lek putri melampah biasa mawon. Terus mengke 4 sisanya biasa. Lek pun nonton pun cekap itu dugi mriki pun 7 nggih. Dugi mriki pun 7. Lajeng ridake ditutup malih pun boten ittiba. Terus menuju makam Ibrahim biasanya sisih mriki. Teng wingkinge mriki paling afdol salat mriku. Berjalan menuju makam Ibrahim sinambi maos napa wau? Wattakhidhu mim maqami Ibrahima musalla. Maos niku. Nah, biasanya niki padet. Lek padet nggih saged mriko, saged mriki. Padet kabeh wis golek nggon sing saenake. Kadang ya teng mriko niku saking kredite wis salat ora rupa. Lah kula sok nate salat ngeten wonten ibu-ibu mbah kok Turki napa Uzbekistan ngerti-ngerti salat ngarep kula ya ora iso rukukan. Iya. Kula ngenten nggih to, malah ya bae malah ngene. Wah, lah iki kudu sabar gini ngono. Lha aku nesu ya ganjaranku ilang. Salat 2 rakaat, rakaat pertama maos bibar Al-Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua bibar Al-Fatihah maos qul huwallahu ahad. Niku nembe tawaf dereng sa'i. Insyaallah kita lajengaken pepanggihan ingkang badhe dateng. Mekaten wallahu a'lam, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.